Uridu mawar war-warahan ngarane ngacorit kang magro kang sa tatakatya putul-putul para pancreteng aturangga esti rakata ingkang tuwaca alayo sapi Adi-udi Narpati Panigas Rekma wonten dawuh sabda marmandika Kang Mas tumenggung prawira sandi Kang Mas mandheg sik nggone pun Kakang kelawan Siadi mestuti apa kang dadi dawuhing Gusti iki lho kepalah kepethuk wujuding satriya gagah prakosa Birawa gedhek wong simbare dada pakulitane hireng geseng kaya ngene wah sajaiki dudu menungsa baen-baen monggo Kang Mas dipun dangu kemawon Kang Mas menika satria saking pundi ketingalipun menika sanes satriya ingkang baen-baen yuk kosek Cak Bagus jenengmu sapa papan dunungmu mendi yen pancen takon marang aku Praja Modheng Pringgondani kekasih Raden Gatotkaca Raden Gatotkaca mapan Baranyata ganti pitakon kowe sapa edan parat golek duding ki lho Dik kaya yak-yak tepungke bae Raden yen pancen kowe takon marang aku tumenggung prawira sandi lan iki adikku tumenggung Panigas Rekma prawira sandi kelawan Panigas Rekma yuk kowe harep nyang ndi kowe harep nyang ndi prasaja aku wae dina saiki aku minangka dadi siswane Bapak Danyuwang Durna ing Padepokan Sukalima supaya dadi murid sejati Sang Tapa Danyuwang Durna dina saiki kena ora kena pusaka ngamarta sing jenengane Jamus Kalimasada tak jaluk dening aku umpamane tak jaluk ora kena tak tuku pira ragade sing jenenge Jamus Kalimasada supaya di pendamaling madyaning alun-alun Praja Ngastina kanggo tumbal menanging perang Bratayuda jaya binangun rak ngono Dimas inggih leres Kang Mas bener satriya apa kang dadi pangandikane kakangku prawira sandi ora luput mulane sing jenengane Puntadewa wis kondhang kaloka Nalendra berbudi para marta bawa leksana tuh asih mring para kawula dasih aja meneh kok wujuding Jamus Kalimasada agek garwane bae disuwun mesti diparengake kuwi mau garwane agek nyawane dekne bae disuwun dening wong liya mesti diparengake mulane dina saiki aku weneh ana dalan tak kepethuk kelawan sing jenengane Ratu Puntadewa ora ngono Kakang bener cukup parasan dadak blawaran apa kan dadi cangkemmu dina saiki pusaka ngamarta kowe mau dudu jimat kang baen-baen pusaka ngamarta kowe mau minangka dadi gegebenganing praja ngamarta kowe iki wong jaban garis kowe iki wong jaban rangkah ora sandadak ngimpi kepengin nyekel Jamus Kalimasada apa maneh sing jenenge Danyuwang Durna kuwi mau dudu guruning wong spiritual kae mung guruning wong perang Aji Jaya Kawijayan kena taeman bali ora gelem bali puntir gulumu dina saiki
Hup.